cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit nang kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Iya, inilah risikonya tukang tambal ban. Rezekine mesti teko, macedor, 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 dor kan pecat panen. Esok rezekine tambah lumpur, oi tambah lumpur, oi tambah lumpur, oi tambah lumpur, oi tambah lumpur. Tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit nang kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Yang penting kita bahagia, happy. Babe, joget babe. Rezekine untung-untungan, nasib apik duit nang kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Iki lho Mas, jadi didai panganan akeh banget kok nganti kelaparan. Esok rezeki macedor, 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 dor pan penjara. Esok rezekine tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul, oi tambah ngumpul. Kang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek pangan duit sing halal, wadon cukup kanggo sandang lan